Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura, Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran nek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e. Iya, nya. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Tak dombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Rene. Aku njaluk ngapura, Bagong. Ngapura, ngapura. Rene. Iya. Tak dombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Buwe warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane. Ayo bali. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu. Niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Wong andeng-andeng kok gogrok. Kowe iki lucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Rasa sopa-sopa. Iki menungsane sing ngisroh uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asem iki, aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem kok. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawur gawar ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha. Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok tenane. Bondo tanganmu krincong sikilmu, lempoh kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh, beh, beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora. Ora modar. Wah, padha guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe. Ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Gopo watek aji. Kaya bekas pemain ketoprak kaya iso salto mundur barang. Sik. Iki aku kok ngedep kaca. Kaca cendhik kaya. Ora ngawur kowe sak karepe dhewe ora. Iki Bagong iki, iki Bagong. Rumangsamu sak penake dhewe. Iki sing Bagong, iki sing Bagong, iki sing Bagong. Ah, ra apa to? Lah ra apa to? Bagong? Nun. Wih, loro kabeh Janaka. Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho, suarane wae padha. Ponokawan Bagong. Nun. Koko Prabu sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu, Bagong? Mboten. Sing nganggo training kae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu. Niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Wong andeng-andeng kok gogrok. Kowe iki lucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Ngandel ora? Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sing ora iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Wah, ayo. Ah. Wah. Jaramaya iki. Inggih sinuwun. Perjineman dandang mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados Panakawan sakmangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Panakawan bari dipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Panakawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura ngapura. Rene. Iya. Tak dombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Buwe warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Bethari Durga. Omong nek ora kelakon penjakane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Iya, ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e. Iya, nya. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat mbak gajuli kowe. Iya, Bagong. Aku ndemong lho iki. Iya, iya, iya. Iya, iya, aja kuwatir. Semari waton lekop. Ora ora ngambah telu barang ngambah telu. Binon, bingung kok binon. Anggere salah titenono. Medun tak kampleng iwonongen. Wah, wis arep arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa. Iki sing demung ndara kembar lho, Tru. Nekula karo nekuli. Iya. Iya iya wis kuwatir ora. Ora obo sasahe lho, Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu peksi manyura. Ah, tratapan aku. Wis tuku ki wong cah pinter kok. Paketan wae lho iki, Mar. Heeh. Kakang Semar. Wilujeng den rawuhipun. Iya. Nering sambikala. Bekti kula Ndara, Nala Garing tak tampa. Bekti kula Gus, Nala Garing tak Petro tak tampa. Kok Nala Garing kabeh? Ayo sing ketok aku ayo. Ora-orane padake. Bekti kula Ndara, Bagong tak tampa. Enten apa rawuh-rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene. Enten apa Ndara? Wih, ngandel ora? Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Kapok ora kowe. Senengane kok nek kleru rasane lho, Mir. Ora, ora. Enten apa, Gus? Kakang Semar. Kula. Aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora, tandha-tandha iki. Lah aku sedih iki, Truk. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndhedhe. Ndara Janaka ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, dalem Bapak. Darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. Nggih ngestakaken, Jan. Mikuncang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing Bagong, nun. Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara. Sadurunge gara-gara dandan. Dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal nggih mung gara-gara niki. Bagong, nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggebang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh, iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kowe kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho kowe. Kowe ngerti ta aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggebang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas nggo ngembleki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggebang Ndara Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mengkari kompor tok. Nggebang Ndara Banowati niku terus paitan napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Piye? Kurang seru kok kowe. Oke, oke, oke. Aming sing siji sing seru ki mung ngintil apa piye, Gong? Ora ora apal-apal ora. Sik tak terus sik aja bahas aku nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake, Dik. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, arep jajake ning warung. Wo. Kuwi krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngene ngono. Gong, kuwi iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya, iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sak penake dhewe ora. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung, longgo warung. Ngosenane kok nek nang warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genting lho, Truk. Ora glece sak penake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusaka ngene iki nganti aku disuduk mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet kowe. Kawan malah mlayu ora weni mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singitake gedhamu ingkang murang tata Bagong. Truk, nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. Kleru. No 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 penak wae. Engko nek diseseki dadang lagi keras. Ning iramane rasah tambah. Nek ni ni no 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 tak dadang nek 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 ngono. Wah. Rambute gondrong kesusuh emprit. Langgo mikir. Konjur apa-apa arep dioyo aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Ah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke. Yo. Ngandel ora wis iki numusi laku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Lah kok meng arep diarani Gebang Banowati. Anjuk aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kono Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong ki pateni tenan wis ora iso dindake tenan. Ha cipate Ndara cipate Ndara Janaka mangan kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Tulisane apa iki? Telaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplah-kimplah kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka, sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon paing Jumadilawal, Jumadilakir. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecang iki ora ngerti. Mbecang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggih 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 ngono ki jenenge mbecang. Aku ya iso nek gaya dadah. Renang ki paling tak senengi gaya dadah kok. Anggere wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis. Wis beres cetha kemambang ya. Nyemplung ah. Hoi. Bangane kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diapara. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketoke nggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau, rasamu sareh, rasamu sabar. Nanging bareng weruh Bagong lah kok mubal babaling kanepsunmu. Wekasan kowe ngliga pusaka. Bagong mbok agar-agar tok pateni tumuli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ingkang gedene semene. Arjuna wonten paring dawuh. Aku rak wis matur karo Siadi to, aku wis kandha karo sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha, nindakno swiji-wiji ingkang datan tilaring pametung. Nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan, Bagong bakal mbok percaya. Koko Prabu sampun cetha Bagong wantun angewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kok sik to? Ayo tak anti niti priksa Ngastina. Mekaten iya kula dherekaken Koko Prabu. Ngene iki sing jeneng cenanangan. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Kok nabuh terus yasa gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang betang ki ngene iki. Ora iso klelep. Ya piye gleleng to aku. Nah, pokoke anggere slamet saka Ndara Janaka, wis bangane aku engko nang pinggir telaga dinyunyuk pusaka nyus. Edan akeh wong mancing. Do bayar ora kae kok do seneng. Wah, aku nek nganti kena pancing tenan ditenono. Takon ngijoli legane atiku wis men. Arep sak suwe-suwene aku nang tengahing telaga kene. To. Ki Lurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segara Anakan. Nalika semanten datan ngertos sangkan parane. Kaya sinedhot ponang toya wonten saklebeting toya ya dasaring bengawan. Kejawi nalika semanten sejati kang pranyata amung sinaut Sang Hyang Baruna manjing gisiking bengawan. Wah, wah, wah. Om, om. Kadimetraning uga rapuh. Sabdaning kokila ring kanigara sagatar om kene dongane kung lir wuwu sing tine panca papatoking ayamono om papatoking ayamono om. wong dhuwur akeh umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengongok. Ung wilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungsa, ngerti ya? Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahing Ubathara. Ana ing asipat menungsa, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat seburon toya. Lan uga ana ing asipat wujuding sato wujud naga kaya ulun. Wah, nggih nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Lho. Kok malah takon Bambang Tawes? Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk-esuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong, wonten dawuh. Ngerti ya? Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok pleret ing kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula mergo bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki elek-eleke menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godha kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lelakone. Lan ngerti ya, ana titahing Ubathara ingkang memba lawan jeneng kita sarta angewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niki kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentasa saka ing bengawan gedhe iki ana ing jagat. Mengko ana ratu ingkang bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungana kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya, Bagong. Pamedare Jaka Lodhang pranyata sasmita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti mardi kengge sang rahayu yuwana tan niskala tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat. Goncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Bagong, kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sawijining brahmana saka negara sabrang. Kula? Iya, Bagong. Wah, wis. Bagus napa elek? Tetep elek. Oh, wis ora ana wawane babar blas. Kita nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Githik. Godo kirik. Godo Githik. Oh, githik. Iya. Kita munggah ana ing jagat. Kita mapan ana ing dedaratan. Mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung lan jeneng kita, tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Non ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit Pukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Goncang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Roma Roma. Sobat, sobat. Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake, ora paham e, Dul. Wis rampung le kala tija kok isih ngeng ngeng mangowo pekse manyura wancine. Inggih. Koko Prabu bekti kula ponjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngaturaken tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Mbok kok kados mekaten lampahanipun panjenengan mentala ngrujit dhateng manah kula. Ayo ora ora goreh. Arepa bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati karo aku lho. Sampun kuwatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka. Asip. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuhmu apa Raden Janaka? Ora pati nduga ngono. Menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku. Apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kok sik. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Iki Prameswari. Tur wis sebaya mukti sebaya mati karo aku. Kena kowe nggarwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati yen iso nglangkai kuwandane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Duh. Kowe lah dalah. Ya jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadigdayane? Ora pati nduga mana. Sak kecap bae lah kok njalari adhiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Piye? Aja kok Janaka. Lampuwe tak pateni wis mati kok. Komeng Janaka. Anggere tak cekleke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki iki ya. Iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo lima barang ki mau? Koko Prabu, menawi mboten saking paduka tartemtu kula mboten saged gesang. Tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi uni. Koko Prabu, kula kewirangan menawi kados mekaten. Jebul wonten Panakawan Bagong. No. Koko Prabu sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh, aneh-aneh ya. Kowe, kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training kae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu. Niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong ana andeng-andenge iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Kowe iki lucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Ngandel ora? Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Wah, ayo. Wah. Jaramaya iki. Inggih sinuwun. Perjineman dandang mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados Panakawan sakmangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Panakawan bari dipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Panakawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura ngapura. Rene. Iya. Tak dombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Buwe warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Bethari Durga. Omong nek ora kelakon penjakane bali. Aja ganggu gawe katentreman ana ing mapan kene, ganggu gawe Trana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura, Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e. Iya, nya. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong.